wes jan mantep cah iki asli. Cara gawene piye Kang? Cara gawene ngene. Sawi bakso terus mbok bundel-bundel ngene iki teko tugali ngene iki ora usah diiris-irisi kesuwen. Sing penting kok dadi to cah. Barno brambang mek bawange loro, brambange telu dirisi ngene iki dicacah-cacah. Iki tak cacah-cacah soalnya aku gak telaten ngiris-ngirisi. Sing penting kok dadine cilik-cilik kerajang kabeh. Barno lombok japlak iki aku nggone iki lombok japlake 5 ae. Soalnya gue saya tambahi saus. Barno uncelange iki sithik ae iki mek ana semendok tibake iki mburine iki enek sik alum barno tak gua ae. Siapke lengo sik panas ngono brambang dan kawan-kawan cemplung kayak kene iki. Nah, digongsong ngene iki sampai rada wangi terus warnane sampai rada coklat ngono lho cah. Ndok siji cemplungke ngene iki. Digong serang-serang iki yo an gong serang-serang bene pecah ben rada do bridil-bridil ngono kae. Iki ijo-ijone cemplungke ngene iki. Iki ijo-ijone iki keri kena saiki kena lek aku saiki ae soalnya ben empuk gak aku kan ras seneng kriuk-kriuk to cah dadi ben alum iki tenanan. Banyune kira-kira ae barne iki seasoninge bumbu sarimine terus sausnya dicrot-crot ngene iki ambek kecap-kecape ben enek legi-legine enek manis-manise kaya awakmu. Barno diudek meneh terus oncelange mbok cemplunge ngene. Nah, deloken iki wis dadi mantep tenan lho iki cah kayak madange iki ning ngarep omah. Terus nganggone iki aku kaos tangan ben kaya ngobrol-ngobrol ngono lho cah. Kayak iki kan panas tenan to cah. Daripada loro tangan terus aku kaos tangan ngene iki madange ndek latar ngene iki gak ana wong lewat iki dikira wong gendeng lho cah. Nah iki ra enek timune umpama mau enek timune wah luwih mantep luwih jos tenan. Dadi apa-apa lek kegawean bumbune pas ki asli mesti enak. Dadi tak saranke gawe sik awal-awal cah awam-awam sik nembe-nembe belajar masak wis to mending saka sithik bumbune sithik dhisik barno dicipi lek kurang gak ditambahi. Aja langsung wakeh engko rasane buar awakmu bingung lah arep dandani. Mas iki kok rasane ngono dadi ngene iki rasane ngono dadi ngene. Mending saka awal sithik-sithik dhisik barno lek kurang gak tambahi wis to nek engko gak dadi kebenaran. Dadi suwe-suwe kan awakmu apal. Oh iya lek masak semene takarane semene, masak semene takarane semene. Dadi pas awakmu gak melehke uwong kok delok tutorial masih kae wah iki sak sok dadine enak ngene aku kok gambar-gambar lah aku aja langsung ngono. Kabeh ana proses dadi awak dhewe mesti saka sithik-sithik sesuk langsung apal. Nah iki terserah awakmu iki arek ngarani mie nyemek luweh, mie mlodrok luweh, mie campur-campur gambar-gambar ya luweh. Pokoke iki penting mantep rasane.